ghalatun salah au khata'un utawa salah au nahwa dzalika utawa mengkono utawa sepadane mengkono ghalatun au khata'un fahuwa mongko utawi mazkur jaizun fahuwa mongko utawi mazkur jaizun iku den menangake in aradu lamun padha ngarepake sapa sira kabeh bayana ghalatihi ing jelasake kesalahane fulan au khata'i utawa kesalahane fulan fahuwa mongko utahe mazkur iku jaizun wenang in aradu tatkala ni padha ngarepake sapa sira kabeh bayana ghalatihi au khata'i ing jelasake kesalahane fulan li alla supaya ora den li alla yuqallatu supaya ora den anut sapa alim ucapannya maksudnya ya li alla yuqallatu supaya ora den anut ucapane alim wa illa lamun ora nutur haramun mongko haram. Jadi yang ketiga ini adalah alasan ketiga diperbolehkan kita menyampaikan secara jelas, secara gamblang tentang sesuatu keburukan. Nah, alasan yang ketiga itu adalah ketika seorang alim itu melakukan atau ada terjadi kekeliruan, maka wajib bagi kita, kalau Anda merasa lebih tahu tapi ya, nah, ilmunya nggak cukup ya sudah, itu untuk disampaikan kepada seorang alim, disampaikan kepada pengikutnya bahwa apa yang dikatakan oleh gurumu itu kurang pas, tentu dengan cara yang baik. Tetapi begini, dari ke-15 semua nanti ini kan kita diperintahkan untuk mengungkapkan kesalahan atau keburukan itu secara jelas. Tetapi itu jika kita harus menyampaikan atau mengatakan keburukan atau kesalahan. Tapi jika tidak perlu mengatakan atau menyampaikan kesalahan, lalu orang tersebut sudah tahu, sudah mengerti, maka tidak perlu mengucapkan kesalahan. Atau keburukannya tidak perlu untuk kita ungkapkan, ya. Jadi artinya ini adalah jalan terakhir jika orang tersebut itu benar-benar tidak tahu, tidak mengerti bahwa dia sedang berada pada kesalahan. Nah, itu tapi semuanya nanti itu ya. Jadi ke-15 alasan itu boleh digunakan tapi sebagai jalan terakhir. Nah, ini kita baru masuk pada alasan yang ketiga. Alasan yang keempat warabi walan utawi papate khamsata asyar. Jadi alasan yang keempat dari 15 alasan diperbolehkan mengucapkan keburukan seseorang. Yang keempat adalah al-isti'anatu iku amrih pitulung. Iku al-isti'anatu amrih pitulung. Ala taghyiril mungkarati ing atase ngowahi pira-pira kemungkaran. Ya. Alasan yang keempat ini kan adalah dalam rangka menolong untuk melakukan perubahan terhadap kemungkaran. Kaun takula kaya yen to ngucap sapa sira liman maring wong tarju kang ngarepake sapa man qadaratihi ing kuasane man ala izalatiha ing atase ngilangi al mungkarat. Fulanun utawi fulan iku ya'malu agawe ya fulan kada kaya mengkini. Fa'inni mongko nulungi sapa sira ni ing ingsun ala man'ihi ing atase nyegah hi ing fulan. Bisyartin ayyakuna bisyartin kelawan syarat ayyakuna yen to ono apa qasduhu sejone al isti'anah
Bisyartin kelawan syarat ayyakuna yen to ana apa qasdu sejone fulan at-tawassulu iku gawe tumeka ila izalatiha. Oh sorry. Bisyartin kelawan syarat ayyakuna yen to ana apa qasduhu sejane nulungi iku at-tawassulu gawe tumeka ila izalatiha maring ilange kemungkaran. Wa illa lan ora haramun muka haram apa dzalika mengkono mazkur. Wa illa lan lamun ora iku haramun mengko haram. Wa illa lan ora haramun mengko haram apa dzalika nutur mengkono mazkur atau nutur mengkono kealanan. Wa khamiswa lan utawi kang kaping 15 iku at-ta'rifu meruhaki. Kang takula yang kelima, alasan yang kelima adalah dengan tujuan memberitahu. Seperti apa kang takula kaya yen to ngucap sapa sira? Seperti ketika kamu berucap fulanun utawi fulan. Al-a'raju iku kang pincang. Au al-awaru utawa kang kero, apa kero itu? Juling. Kero mata juling tahu ya. Wa khamisan utawi kang kaping 15 iku at-ta'rifu meruhaki ka antakula kaya yen to ngucap sapa sira fulan utawi fulan seperti ucapan bahwa fulan tersebut al-a'raju iku wong kang pincang. Ya. Cacat. Awil a'waru utawa kang kero mripati, juling, mata juling. Aunah wa dzalika utawa sepadane mungkun al-a'raju wal a'waru. Bihaitsu la yu'rafu bihaitsu kelawan sekirane la yu'rafu ora bisa diweruhake illa bismihi kejaba kelawan arani fulan al-qabihi kang ala. Fa in amkana mongko lamun mungkin apa ta'rifuhu oleh merwake hu ing fulan biwiri kelawan tanpa mengkono biwirihi kelawan tanpa biwirihi kelawan tanpa dalik fahuwa mongko utawi ta'rif aula iku luweh utama wa dzalika lan utawi mengkono al-a'raju awil a'waru bi syartin kelawan syarat qasdit ta'rifi kang nejo qasdit ta'rifi kelawan syarat nejo meruhaki fa in kana mongko lamun ana apa ta'rif bi qasdit tangkisi kelawan nejo nyacat haramun mongko haram. Kalau alasan yang kelima ini tujuannya adalah untuk memberitahu kondisi yang sebenarnya, itu diperbolehkan. Tapi kalau alasan mengucapkan bahwa si fulan ini kakinya cacat, kemudian matanya juling, kalau tujuannya adalah qasdut tangkis, tujuan untuk mencela, maka itu tidak boleh. Tapi yang diperbolehkan adalah bisyarti qasdit ta'rif, dengan syarat tujuan untuk memberitahu. Itu alasan yang kelima. Wasadisualan utawi alasan kang kaping 6 iku al ismatu ngrekso. Iku al ismatu ngrekso anil fasadi saking kerusakan ka antakula kala yen to ana ka antakula kala yen to ngucap sapa sira li syahidin maring wong kang dadi saksi. Ghairu adlin kang ora adil. Ya. Alasan yang keenam adalah untuk menjaga kerusakan. Contohnya seperti apa? Antakula seperti yang harus kamu ucapkan kepada syahid atau kepada saksi yang dia tidak bisa adil. Hada utawi mengkuno hada utawi iki iku hada utawi iki iku syahid. Hada utawi iki iku syahid iku la yasruhu ora patut li syahadati ya iku la yasruhu ora patut sapa syahid li syahadati krana dadi saksi li annahu krana sak temene syahid fa'ala iku agawe sapa syahid
kada kaya mungkini wa kada lan kaya mungkin. Ya, syarat menjadi saksi itu kan harus jujur. Kalau dia tidak jujur, maka dia tidak layak atau tidak pantas menjadi saksi. Makanya dalam rangka untuk menjaga agar tidak terjadi mafsadat, ketika kita melihat bahwa ada si fulan menjadi saksi sementara dia ini tidak bisa dipercaya, tidak amanah, mencela-mencela mulutnya, gitu ya, suka berbohong, ya, dan tidak bisa bersikap adil, maka kita sampaikan bahwa hadza la yasluhu lisyahadah. Dia saksi ini tidak pantas untuk menjadi orang ini tidak pantas untuk menjadi saksi sebab dia melakukan kada wa kada. Bi annahu fa'ala kada wa kada. Dia melakukan seperti ini dan seperti itu. Wasabi'uha lan utawi kang kaping 17 Wasalithu lan utawi kang kaping 17 al-istifna'u iku amrih fatwa kan takula kaya yen to ngucap sapa sira lil mufti marang mufti dolamani ngani ngoyoni ing ingsun sapa abi au zaujati au akhi. Alasan yang ketujuh adalah istifna atau meminta fatwa. Minta fatwa kepada mufti. Kantakula kaya yen to ngucap sapa sira lil mufti maring wong kang aweh fatwa. Zalamani wis nganiayani ing ingsun sapa abi bapak ingsun, au zaujati utawa bojo ingsun, au akhi utawa sedulur ingsun. Wa kaifa lan kepriye tariki cara ingsun. Wa kaifa lan hale kepiye lalu bagaimana? Wa kaifa tariki lalu bagaimana cara saya? Wa kaifa tariki lan kepiye tariki cara ingsun fil khalas ing dalam selamat wal aslami lan tegese utawi kang luwih selamat. Iku at-ta'ridum liringi bi antakula kelawan yen to ngucap sapa sira ma ing apa kauluka utawi dawuh ira fi rajulin ing dalem wong lanang suwiji dolamahu kang nani ngoyo sapa rajul hu ing dolama kang wis nganiaya ing rajul sapa abuhu bapake rajul au akhuhu tawa sedulure rajul au zaujatu tawa bojone rajul walakin lan tetapi ni at-ta'yinu utawi nyataake mubahun iku mubah bihadzal udri kelawan sebab ikilah udur kama kaya keterangan qala wis nutur qala wis dawuhu ing ma sapa Al-Ghazali Imam Al-Ghazali. Itu alasan yang ketujuh. Wa thaminu halan utawi kang kaping 18 iku az-zajru nyegah anil fiski saking kefasikan kama kaya keterangan idza kana tatkalane ana sapa al insanu menungso iku layak tumu ora bisa nyimpen sapa insan aibahu ing aibe insan kaman kaya wong yukhbiru kang aweh kabar an nafsi saking awak dhewe man bizina kelawan kelakuan zina wal fawahisha lan penggawe kang ala fa yajuzu mongko ten wenangake apa itiyabuka ngilingake lahu maring man bima fa yajuzu mongko ten wenangake apa itiyabuka nyegah sapa sira lahu maring man bima kelawan keterangan bima kelawan barang fasapo kang fasik sapa man bihi kelawan mala bi ghairihi ora kelawan liyane ma minal uyubi saking pira-pira aib bisyartin kelawan syarat antab sida apa yen to bisyartin kelawan syarat antab sida yen to nejo sapa sira antuban tingau ing yen to nekake sapa sira hu ing ma liyan zajiro krono kapuk sapa man hadza ing iki kelakuan idza akhbara tatkalani awe kabar sapa man ala wajil i'jabi ing atase arah ujub masalan kelawan umpamani
Fa in akhbara mongko lamun kabar sapa man an aibi saking aibe man ala wajhin nadami ngatasi arah menyesal wa taubatilan arah taubat haruma mongko haram apa yutiabu nyegai man walau kana lan lamun ono iku mudhirul fiski lahirake sikap fasik aliman iku wong alim haruma mongko haram mutlakon halim mutlak li annana saprono satemene menungso idza sami'u tatkala ne padha ngruku sapa nas minhu saking alim zalika ing mengkono-mengkono fasik hanat mongko gampang indahum ing sandingin nas opo al fawahisu penggawe Allah wajah sarulan podo wani sapa nas ala fi'liha ing atase nglakoni al fawahis ya ala fi'liha ing atase nglakoni al fawahish. Nah jadi alasan yang ke-8 ini adalah mencegah dari tindakan fasik seperti contoh seseorang yang tidak bisa menyembunyikan bahwa dia melakukan dosa. Contoh dia melakukan dosa zina. Jadi dosa kalau orang yang suka mempopulerkan atau menceritakan dosa-dosanya, kesalahan-kesalahannya itu susah dimaafkan oleh Allah. Nah, ini tidak boleh. Tapi kalau menyampaikan tersebut hanya untuk persoalan kecewa atau hanya untuk taubat, ya, nah, itu diperbolehkan. Nah demikian juga untuk menampakkan kefasikan orang alim. Jadi kita tidak boleh ya untuk mengumbar kejelekan orang alim itu tidak diperbolehkan. Sebab apa? Sebab kalau manusia atau orang lain pengikutnya itu mendengar bahwa dia melakukan seperti itu, maka akan mudah bagi manusia yang lain, bagi para pengikutnya untuk melakukan tindakan yang buruk. Itu akan mudah untuk melakukan tindakan yang buruk, makanya harus dijaga. Watasiuha lan utawi kang kaping 9 khamsata asyar at-tahdhiru iku meden-medeni minasyirri saking Allah. Fa idza ra'aita mongko tatkala ningro sapa sira syakhson ing wong suwiji yuri tukang ngarepake sapa syakhs al-ijtima'a ing kumpul ma'aman sertane man lahu iku tetep kedue man uyubun utawi pira-pira cacat faya juzu mongko den menangake laka kedue sira apa antat kura yen to nutur sapa sira uyubahu ing pira-pira cacate man idza lam yangkaf tatkala ni ora nyegah sapa syakhsun biduni dzikriya kelawan tanpa nutur pira-pira aib wa illa lan lamun ora nutur wa illa lan lamun ora tadzkuru uyubahu haramun mongko haram. Jadi ketika kamu melihat seseorang yang ingin berkumpul atau berteman dengan orang lain sementara kamu tahu bahwa dia memiliki banyak aib, banyak cacat, banyak kekurangan, maka diperbolehkan bagi kita untuk menyampaikan kekurangan-kekurangan tersebut agar supaya apa? Agar dia bisa mawas diri, dia bisa mengendalikan diri, dia bisa mengerti sebelumnya. Idza lam yangkaf biduni dzikriha wa illa haramun. Jadi jika itu tidak mungkin untuk dilakukan dengan menyebut aib-aibnya. Wa asyiruha lan utawi kang kaping 10 khamsata asyar iku ghaibatu mudhiril bid'ati ngrasani wong kang ngelahirake bid'ah. Yang ke-10 adalah menggunjing orang yang melakukan bid'ah. Wa hadiya asyar lan utawi kang kaping 11 khamsata asyar iku ghibatu mukhfil bid'ati ngrasani alane wong kang nyamarake bid'ah. Yang ke-11 adalah menggunjing atau ngomongin orang yang mensamarkan kelakuan bid'ah. Wa tsaniya sarolan utawi kang kaping 12 khamsata asyar iku dzikru masawil khosmi iku dzikrul masawil khosmi nutur alani musuh lil hakimi maring hakim khina dawa ing dalem nalikane dakwa awis suali utawa takon. Ya, musuh itu jelas-jelas yang dimusuhi, tapi menjelek-jelekan musuh di hadapan hakim itu tidak diperbolehkan.
Wa tsalita asyar lan utawi kang kaping 13 15 iku antasku yento ngaduake sapa sira adzalima ing wong kang zalim idal qadhi maring qadhi awil wali utawa marang wali. Fadal kuru moko nutur sapa sira uyubahu ing pira-pira aibe zalim. Wa rabi'a asran tapi kang kaping 14 ya 15 iku ghibatul kafiril harbi, ngomongi ngerasani Allah kafir harbi. Amma dhimmi anapun utawi kafir dhimmi fatahrumu mongko haram apa ghibatuhu ngerasani kafir harbi. Apa ghibatuhu ngerasani kafir dhimmi. Wa khamisa asyaran utawi kang kaping 15 15 yang terakhir iku ghibatul murtadi ngomongake wong kang murtad. La tariki sholati ora ngomongake wong kang tinggal salat al mafrudhati kang den wajibake. Ya, kesemua alasan ini boleh dilakukan jika kita dalam situasi darurat. Kalau tidak dalam situasi darurat maka ini tidak diperbolehkan. Artinya ini adalah jalan terakhir. Menyebutkan keburukan dadan jika si azam ini tidak tahu dan tidak mau berhenti atas perilakunya karena sebab keburukan dadan, maka keburukan dadan ini wajib untuk dikasih tahu atau diberitahukan kepada azam. Agar apa? Agar azam selamat tidak melakukan kesalahan. Tapi jika tanpa menyebutkan keburukan dadan, azam ini bisa berhenti dari melakukan kesalahan, maka menyebut keburukan dadan ini tidak lagi diperlukan. Gitu ya. Qala Ibnul Arabi wa yanbaghi likulli muslimin wallahu a'lam bissawab. Rabbana infa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillahi 'ala kulli hal. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala. Dah enggak apa-apa saja. Wa nafa'ana bihima bi'ulumihima fid daraini amin. Allahumma rzuqna fahaman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Rabbana infa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillahi 'ala kulli hal. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faslu tsani fi fadailihi. Al-faslu tsani utawi fasal kang kaping pindho fi fadailihi iku nerangake pira-pira kautamaane saum. Masuk pada fasal kedua kitab Maqasidus Shaum. Fasal yang kedua adalah fadilah atau keutamaan puasa. Li shaumi iku kedue wong poso fawaidun utawi pira-pira faedah bagi di dalam puasa itu ada atau mengandung beberapa faedah. Ini yang kemarin sudah kita bahas dalam iftitahud dirasah ngaji pasaran Ramadan. Di antara faedah-faedahnya yang pertama adalah raf'ud darajat dan angkate pira-pira derajat. Raf'ud darajati dan angkate pira-pira derajat. Ai darajatil mu'minina as-shaimina bisababi fathillahi ta'ala babat ta'ati ma'a husnil qabul wa taghliqi babil mukhalafat. Raf'ud darajati iku den angkate pira-pira derajat, wa takfirul khati'at lan den lebure pira-pira keluputan. Wa kasrus syahawati lan den pecah. Wa kasrus syahawati lan den pecah artinya dilemahkan. Wa kasrus syahawati lan den pecah alias dilemahkan. Apa syahawati pira-pira kesenangan hawa nafsune man. Apa syahawati pira-pira kesenengane hawa nafsu adek man. Wa taktsiru shadaqati lan den akeh-akeh pira-pira sedekah.
Wa tawfirut ta'ati lan den sampurnaake pira-pira ketaatan. Wa syukru alimil khafiyat lan syukur alimil khafiyat ing zat kang pirsa, zat yang maha mengetahui, al khafiyati pira-pira perkara kang samar. Wal inzijaru lan kacegaan khawatiril ma'asi saking pira-pira krentek pira-pira maksiat. An khawatiril ma'asi saking pira-pira krentek itu kata hati. An khawatiril ma'asi saking pira-pira krentek pira-pira maksiat wal mukhalafati lan pira-pira perkara kang nulayani syariat. Adam udah, kitabnya udah ada? Sudah? Berapa fotokopi? Berapa? Oh. Ya. Kalau fotokopi lebih murah, tapi tentunya keberkahannya juga berkurang ya. Jadi yang kitabnya fotokopian sabar ya. Makanya syaratnya membayar biar setara dengan yang tidak fotokopian, nyoretnya harus lengkap. Ya. Kata yang lain, tahu gitu kemarin fotokopi aja lebih murah gitu. Enggak ya. Itu sudah disubsidi silang. Jadi membayarnya cuma separuh. Jadi fadilah keutamaan puasa itu yang pertama adalah raf'ud darajat. Derajat orang yang berpuasa itu diangkat oleh Allah, ditinggikan oleh Allah. Karena apa? Ai darajatil mu'mina as-shaimina bisababi fadlillahi ta'ala babat taat. Karena puasa itu bisa menggerakkan kesadaran kita, bisa menggerakkan hati kita untuk memperkuat ketaatan kita kepada Allah. Nah, itu yang disebut dengan raf'ud darajat wa takfirul khati'at. Kemudian dosa-dosa kita itu dimaafkan. Dosa besar, dosa kecil. Ya, wa takfirul khati'at, dosa besar, dosa kecil ini dimaafkan. Barokahnya bulan Ramadan, segala macam bentuk dosa kita itu dimaafkan. Wis, ya asal mau tobat dan tidak mau mengulangi dan tidak diulangi lagi. Kalau diulangi lagi ya marah sida di ngapura karo Gusti Allah. Wa takfirul khati'at dan lebure pira-pira keluputan, kesalahan, dosa kecil, dosa besar. Wa kasrus syahwat lan pecahi pira-pira hawa nafsu. Pecah itu kasrus syahwat ini artinya berarti hawa nafsu kita dilemahkan. Hawa nafsu jangan Husain hawa nafsu ketawa. Hawa nafsu itu termasuk, hawa nafsu itu kan keinginan hati, keinginan nafsu. Ini ya macam-macam keinginan hawa nafsu untuk makan dilemahkan karena niatnya puasa. Hawa nafsu untuk minum dilemahkan. Hawa nafsu untuk menyakiti orang lain juga dilemahkan. Hawa nafsu untuk gunjing orang lain. Hawa nafsu untuk saling bertengkar. Hawa nafsu, pokoknya ya hawa nafsu yang jelek-jelek. Ya, namanya aja hawa nafsu. Nah, ini dipecah atau dilemahkan. Wa taktsirus shadaqat. Ngakeh-ngakeh sedekah, memperbanyak sedekah. Puasa itu lapar. Ada prinsip takdib, proses pendidikan. Proses pendidikannya apa? Karena kita ini lapar, kita ini diharapkan bisa mengerti atau merasakan atau turut menggerakkan kesadaran sosial kita kepada sesama. Betapa banyak sekali orang-orang di luar kita ini yang makan saja sulit. Nah, puasa ini harus kita ambil hikmahnya untuk bisa menumbuhkan jiwa sosial kita atau meningkatkan solidaritas sosial kita kepada orang lain. Sehingga dengan puasa ini, ya, karena kita lebih peduli, maka hati kita atau kesadaran kita tergerak untuk memperbanyak sedekah kepada sesama. Nah, itu takfirus shadaqat. Jadi ini ada proses at-ta'dib, proses pendidikan yang ada dalam puasa. Kalau takfirul khati'at
Wa kasyfu syahwat ini prosesnya adalah proses tazkiyatun nafs atau tahdhib.